Muga-muga Sampai sarapan. jumpa saya enggak apa-apa. Hah? Dek minggu kan jarang nek sing gak nek sapa to kono kuwi. Oh, anu, Pak Beke itu loh, Pak Ko. Ya, Jadi wong tukang nembel. nah Iya iya kuwi ini. sing tinggalan mbuh wong. Iya bengi. Kok bengi langsung Langsung nih, tapi udah ning urip kono. Bawa ning dulure. makane kena awan kok Pak. Baru bengi. Sekali ora siaran soalnya kan nganu. Ya apa? Ya, iya ya, keluargane kono ning dulure. Nah ngono. Iki dilangsungnya apa piye? Aku kan yo wis tau gak ngerti umur tekon keluarga-keluarga. Ayo dilangsungnya kita bener tadi orang siap. Di mana anu kan biasa disiane. Wae kan siapne Iya, ya. Pak disiane. Ngono Pak Sarung. Dilangsungnya disiapne, mereka dilangsungnya enggak jadi sesuk. Baik siapne ya. Kalau disiane to ana terusnya mesti Pak